Kula mlebet teng rumah makan Bleng. Lek kula pun paham. Paham. Wong biasa ning kota-kota ning mall biasa. Niki sing mboten paham. Wis tak omongi. Aku ya wis ngomong to. Kok nggegeri dhewe. Maksud iki njajano kowe kulinakno sing sederhana. Yo. Ya ngono awakmu mlebu kafe-kafe, mlebu restoran besar. Bagaimana nasib yang pinggir-pinggir jalan ngono? Lah awakmu ngejak nang kono aku kan gak tahu to. Yo tapi aja ngisin-ngisini to, Mas. Pancen yo ora ngerti. Man nyuwun sewu. Bapak apa sing ngisi-ngisi? Lah niku kan pun Sing bayar kan kula. Kula niki mboten pati nyekel dit tok. Lah niki malah tukaran karo sing di warung to, Mas. Kok iso? Lho, kula nek mboten digarai mboten ngarah tukaran. Ora digarai piye? Lho, kowe ora ngerti to. Nyapa? Aku kan bar pesen. Kabeh mulai bebek, Iya, ayam, kabeh iya. awakmu tak peseno. Iya. Wis ngomong Piye? anu bayar di muka Mas. Oke aku yang ngono. Iya. Kalau tak bayar itu mukanya tak ene. Mbok plok-plok, Lah kok plok-plok ngajak geger. geger ki omonganmu dhewe lho aku ngono. Ngeten lho. Kok ngajak geger gak sopan kamu ngono. Lho, Aku iki kok- dijak bahasa Indonesia. Ya bahasa Indonesia wong. Lah katanya bayar di muka. Mukanya tak bayari. Wis. langsung mukane mbok kaploki Iya ngene. iya tak ratakno dong. Ya ampun Komet, iki padha karo kowe iki ngelek-ngelek sing duwe Kok warung. ngelek-ngelek piye to? Maksude kowe dikongkon bayar ning kasir. Lho. Wedok iki. Wedok kuwi kena tulisane Ratna ngono kok. Kasir. Maksud Sing bayar ki aku apa kowe? Piye to kok mbiyuk? Dok kowe ngomong sing jelas. lho niki lho. Kon bayar neng mae kasir. Lho, kok keteng malah jenengan. Lah sing kenal kasir ya Kasir ki sapa? lanang to. Nggih lanang Lah tapi mongko bakule apa, Met? wedok. Wedok niku Wedok. jenenge. Lah kok Ratna. kasir. Ngono. Lho kok maksude ki ngene lho, kowe kon bayar ning ngarep. Ngono lho, Mas. Lho ki lho ning jero kok bayar nang ngarep piye to sing Kasire. nampani genting lho. Ngene mbarat ae nggone ning jero kok. Lah, Nggih, ngono ning jaba dikeroyok celeng mangke. Kok iki- Maksude ki bayare ning ngajeng ngoten lho, Mas. Lah lek ning ngarep ning bayar ning dikas nggone ning jero nggone Lah, iya. bayar ngono lho. kuwi mikirono lho. Kowe kan bayar di muka, Mas. Lah iya wis tak bayari mukane ki to langsung tak pasno. Kena raine. Yo mamane ngene lho. Ngene. Tanganem jan badhek tenan kowe iki bar mangan apa to kowe iki? Isi Maksude bayare saurunge pesen manganan jupuk madangan, kuwi bayar dhisik, ngono lho. Ora ngono nak ngomong kok. Ngomongnya piye? Mas bayar di muka. Oke aku yo ngono. Terus mukane? Ya tak bayar. Oh. Ngono, geger. Bar mbok bayari mbok tok wonge piye? Muring-muring. Yo. Jotosan. Ora, aku Lha, piye? kene ngene. Lah terus kowe wani kowe? Lho, yo gak no. Lho. Ya kudune wani no. Lho, lah sing jaga anake. Anake Anak piye? buah sakmono kae. Anak buah sakmono kae wong kok modele kok Encen yo celekan lho kok. ngerti. Ora duwe sopan santun nggih mau nggih. Ya iya. Lah ngoten lho. Kula derek Sosok ki bayar di muka ki bayar dhisik. bayar dhisik Baru ngono lho makan. maksude. Mangan urung kok kon bayar. Engko kuwi keadaane panganan enak apa ora ora ngerti kok. Wong nek rapat tek dhuwur ya ngeyel. Aku apa ikhlas mbayari kowe? Ra ikhlas aku. Mas, ikhlas orane kowe iki dicatet karo sing gawe urip lho, Mas. Nek ikhlas kowe swarga, nek gak ikhlas, wo neraka jero. Mosok kowe. sing gawe urip ki nggo pulpen karo buku. Maksudnya dicatet kali sing gawe urip. Lah nyatet piye? Iya, kaya ulangan harian ngoten apa? Omonganmu lu jero wong kowe kuluwe rapal iso. Rapal piye Lah kok terus teko sing gawe urip. Lah kowe apa ngerti sing gawe urip apa? Sing gawe urip. Sing gawe urip ya Gusti Allah to, Mas. Sing ning dhuwur to. Lho, ya bener to sing ning dhuwur kuwi. Sing nyatet ngamal ibadah awake dhewe. Cedak ngene lho oke. Sing gawe urip apa jajal? Ngene-ngene iki kadang iso gawe aku urip. Apa sing ngene-ngene iki apa? Kowe anggere kadung mangku pura aku murmur yo urip iki piye? Kowe mari jurusanmu mari ning gone kecamatan wae lho kowe iki. Lah Ora iya. penak kok mbok yo sing penak.